gerakan mampet. Iya, kelenjar prostat. Ini cari kelenjar prostat. Fungsinya operasi ya kelenjar ini ku disuto diku diambil biasanya mboten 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 cuma nggih namung sing namung sing nutup niku nggih disaster Halliford Hagerstown WV iya nggih kan hancur lah kok mboten kados suto waduh niku kados utek niku kan boleh di kados misal kami niku semangka digerik gitu. Iya, semangkane kan padat tapi lek digerik kan Volcanoes and earthquakes 5 quake Philippines 035 km 33 Greenwich mean time plus 77 minutes 379 kilometers from the way. Kata tiang niku sing operasi niku ya gara-gara niku takut. Yes, gajah masukan dari sana sini. Entah operasi meninggal dengan kebakaran. Di dokter niku pun aja. Kata tapi tiang, tapi sing di badan meninggal badan diceritakan ya. Sing sing cerita. Sing tiang niku waras pilot dulurku. Nah iya, tapi sing sudah operasi betul diceritakan ya. Earthquake earthquake 4.2. Coral Island. Meninggal niku sana suruh menungso. Kadang ngoten niku meninggalnya bukan karena operasi penyakit lain nih. Ah, belum operasi kan diperiksa ini sempurna. Kan kuatire niku enten operasi. Oke, matur nuwun. Iya. Cakung.